Taun 1960 ing sawijining désa tlatah Ampil Gadhing, Pemalang ana sawenehing keluarga kang nandhang sungkawa. Sungkawa merga anake wadon kang umurane 30 taun aran Surati ketaman lelara kang madal saking tamba. Pancen Surati klebu kembanging désa, senajan wis omah-omah isih akeh wong lanang embuh jaga embuh duda kang kepencut lan kepingin ngepek bojo. Kadang kala ana kang nggathukake karo putri Surati ing Blambangan, garwane Raden Bantrang sing kawentar ayune ana-ana wae. Bojone Surati kang aran Pak Seno mbudidaya supaya sing wadon waras kaya maune. Anggone ngupaya tamba nganti tekan ngendi-endi mantri kesehatan lan wong pinter diparani. Nanging larane Surati durung suda, senajan durung oleh tamba kang manjur. Ewa semono Pak Seno orang lukro, apa maneh yen kelingan tembang kinanti saka gurune biyen, yaiku Pak Seno uga asring ngidung. Miturut kereta basa, kidung kuwi ateges iki donga, dadi ora kleru yen dheweke seneng kidungan. Idep-idep melu nglestarekake budaya Jawa. Nate ing sawijining wektu Pak Seno dikandhani kancane yen ing tlatah Bumiayu ana wong pinter bisa mangerteni yen ana wong lara merga ditenung. Bisa meruhi sapa sing gawe paeka, saranane mung nganggo pupus gedang. Sawise wong pinter iku semedi, blegere pawongan sing gawe wisuna mau jarine katon cetha. Pak Seno sida menyang Bumiayu, nanging bareng tekan Bumiayu Pak Seno malah bingung dhewe jalaran lagi sadar yen ora weruh alamate wong sing arep diparani kuwi. Jenenge barang uga ora ngerti, malah tambah judeg yen eling marang bojone sing ngatang-ngatang ning omah. Wekasane Pak Seno mulih nglenthung. Let 5 sasi saka kedadian mau, Pak Seno ketemu karo kancane saka Tegal, dikandhani yen ana priyayi wis rada sepuh asmane Mbah Santo. Wis kondang pinter nambani wong loro, mbuh penyakit sing kasot mata apa sing ora. Diterake kancane mau, Pak Seno sida nemoni Mbah Santo. Sawise ketemu banjur matur bab penyakite bojone saka wiwitan nganti pungkasan. Ngantos meh sedasa wulan semah kula dereng mantun senaosa saged tandang damel kados adat sabenipun, nanging menawi kraos sakit ing perangan pundak lajeng bekah-beko sambat boten kiyat awit raosipun linu lan sakit sanget. Ngono ature Pak Seno. Mbah Santo banjur ngendika yen sore iku uga ngersakake ngusadani Surati kebeneran dinane Kemis wage mesisan karo tugur ing omahe Pak Seno. Sawise wis samekta wong papat yaiku Mbah Santo, santri siji, Pak Seno lan kancane bebarengan budal menyang desane. Watara jam 10 bengi wong papat wis tekan omahe Pak Seno. Kebeneran sedulur-sedulure Pak Seno lagi pinuju ngumpul, dadi suasanane saya rame lan regeng. Barengan cek jam 11:30 Mbah Santo dawuh supaya ruang tamu dikodhongake, mung kari kursi siji kanggo lenggahe Mbah Santo.
Dene liyane dikongkon padha lungguh ing kloso sisih tengene lawang ngarep dumadi saka Pak Seno, bapake Surati, koncone Pak Seno siji, cantrike Mbah Sonto lan sedulure Pak Seno telu, dadi kabeh ana wong 8 klebu Mbah Sonto. Lecedhelek Mbah Sonto dawuh marang cantrike supaya siap siaga. Cantrike banjur ngadeg ing tengah ruangan madhep menjaba nuli pasang kuda-kuda kaya patrape wong arep bandayuda. Lecedhelek cantrike Mbah Sonto banjur ngetokake jurus pencake, mencolot blebar-bleber endongi wenengen silih ungkih genti kalindih ngempakake antemane nganti krengete gumobyos, nanging campuh mungsung sapa ora ana sing weruh merga wujute ora katon. Wong 6 sing lungguh ana kloso padha gumun sumlengeren lan kami tenggengen jalaran ora ana mungsuhe kok kaya gelut rame, suarane pating gedebuk. Pak Seno kandha bisik-bisik marang koncone, upama etok-etokan anggone gelut apa ya kelakon, wong kadang ya tiba kaya dibanting tenan kae, upama kaya mung latihan ya ora kelakon. Cekake Pak Seno lan wong 5 mau nyawang kedhep tesma marang kang lagi perang pupuh. Ngancik jam 12:30 cantrike Mbah Sonto katon mlumah, dhuwure padha karo dedeke wong dewasa, banjur diubeng-ubengake kaya ing tontonan sirkus. Wusana dibanting ana ing tembok lan tiba gelangsaran ing jogan. Bareng wis ngadeg kanthi sempoyongan, agi-agi awis sasmita marang Mbah Sonto yen dheweke ora kuat nadai kurdane mungsuhe. Mbah Sonto tanggap sasmita, cantrike didhawuhi mundur, dene Mbah Sonto kang ganti maju. Mbah Sonto banjur sedakep karo umak-umi astane kemlawe mengarep ngiwenengen lan riwene uga gemobyos. Bareng wis 15 menit ana wujud kaya kukus kumelun banjur metu saka omah. Suasana ing jero omah sepi nyenyet, mung kari suarane kodhok ngorek lan jangkrik ngentir ing jaba. Ing batin wong 6 kelingan karo crita angkling Darma kok memper karo Birmana maliyane gendruwo kang oncat banjur wujud kukus kumelun. Nganti jam 3 esuk wong 8 anggone tugur banjur padha ngaso sedelok. Ngancik wektu subuh Mbah Sonto karo cantrike pamit menyang langgar sak perlu nindakake ibadah, dietutake bapake Surati. Jam 8 esuk padha sarapan ana sego, megono opor bebek lan dendeng ragi. Ngarepake jam 10 Mbah Sonto mundhut ban sepeda sing jero ora ketang lawas, saperlu arep gunting 4 iji dawane watara mung 3 cm. Bareng wis oleh guntingan ban jero cacah 4 iku diparingake Pak Seno karo dawuh supaya diwadahi kantong mori putih banjur dipasang ing dhuwur lawang omah sisih jero. Pak Seno nampani agi-agi golek mori putih banjur kongkonan adine supaya digawe kantong. Bareng wis dadi guntingan ban mau dilebokake ing jero kantong banjur dipasang ing dhuwur lawang ngarep, lawang buri lan lawang kamar. Rampung pemasangane Pak Sonto karo cantrike pamitan kondur karo meling yen kantong jimat utawa tumbal mau ben wae ana ing panggonane, aja diowah-owah. Awan iku kahanane Surati wis rada kepenak, raine wis ora pucet maneh. Nganti pirang-pirang dina penyakite ora kambuh, kabeh wargane Surati padha bungah lan tansah ngaturake panuwun marang Gusti Allah kang tambah sregep anggone ibadah. Saben setahun sepisan Pak Seno lan Surati ajeg tilik ning daleme Mbah Sonto kanggo ngraketake pasduluran lan atur panarima. Nyandak tahun kaping 5 Pak Seno
kaya adat saben sowan menyang daleme Mbah Santa. Nanging iba kagete bareng diblokoni yen Mbah Santa wis seda kurang luwih 3 sasinan. Pak Sena ngaturake bela sungkawa karo kandha yen tetep setahun sepisan arep sowan. Bareng wis wayah lingsir, Pak Sena karo bojone pamitan mulih. Ana ing dalan Pak Sena kandha marang Surati, kantong mori lan isine njur dikapakake sawise Mbah Santa ora ana. Ben kaya adat sabene wae Mas, karo maneh biyen Mbah Santa wis ngendika ora usah dikapak-kapakake. Kandhane Surati. Pak Sena sarujuk kantong mori putih arep dijarke wae senajan warnane wis malih semu soklat. Nganti pirang-pirang taun Surati wis ora tau lara maneh, penyakite wis ilang babar pisan, saya tambah sregep anggone nyambut gawe. Semono uga Pak Sena anggone tetanen asil panene saya apik. Ora krasa perangan omahe ana sing wiwit rusak, kejaba temboke wis akeh sing tetel, uga kusen-kusene lawang wis wiwit dipangan rayap. Pak Sena karo bojone wis mupakat arep ndandani omahe, banjur kongkonan tanggane kang dadi tukang jenenge Pak Sardi supaya wiwit nyambut gawe. Sing digarap ganti kusen lawang dhisik. Bareng Pak Sardi weruh ana kantong mori banjur takon, diwangsuli Pak Sena nek wis rampung garape kantong supaya dipasang maneh. 3 bengi candhake saka anggone mbongkar lawang, Pak Sardi ngimpi ditemoni pawongan papat penganggone kaya wayang wong persis punakawan ana ing impen pawongan kang jenenge Rama Iskandha yen arep pindah omah karo ndongaake muga-muga kabeh pawongan ing omah kono padha bagas waras lan ora ana alangan apa-apa. Inggih Rama, sugeng tindak, mugi-mugi kaparingan rahayu wilujeng ing dalem enggal, wangsulane Pak Sardi. Ing bengi iku Pak Sena uga ngimpi ditemoni wong papat, penganggone ora kaya punakawan nanging kaya pawongan lumrah sing dadi tetunggule asma Rama Is njaluk pamit nedya mulih menyang asale. Omahku dipendhem wae ing mburi omah, muga-muga sapungkurku padha diparingi slamet lan bagas warasan kabeh. Pak Sena mangsuli, inggih Rama, ngaturaken sugeng tindak lan sedaya dawuhipun kula estuaken. Kosok wangsulipun kula sabrayat ngaturaken panuwun dene panjenengan sedaya kersa pidalem wonten ing mriki. Esuke bareng wis rampung masang kusen lawang, Pak Sardi kandha marang Pak Sena yen mau bengi ngimpi ketemu para punakawan tetunggule ngaku jenenge Rama Is. Lah apa kantonge arep dipasang maneh Pak? Pitakone Pak Sardi. Pak Sena mangsuli ora usah dipasang maneh awit arep disimpen. Ing batin Pak Sena gumun awit dheweke lan Pak Sardi jebul ngimpi kang surasane padha, bedane mung saka penganggo lan sing diweling supaya omahe dipendhem wae mung Pak Sena. Pak Sena tanggap yen omah sing dikarepake impen mau ora liya kantong mori putih saisine. Bareng wis rampung anggone dandan-dandan, Pak Sena banjur mendhem kantong mori putih saisine dikancani bojone lan wong 5 kang biyen melu tugur nalika Mbah Santa ngusadani Surati. Sapungkure Rama Is kang miturut Pak Sena lan Pak Sardi panjalmane Ismaya saanake, Pak Sena sabrayat tansah bagas waras nganti tekan kaken-kaken ninen-ninen.
Nanging anane tumbal punakawan mau ora kawiyak, klebu para punakawan mau padha boyong menyang endi ora ana sing ngerti, embo ing Karang Tumaritis apa Karang Kedempel.